Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Mas Dava. Guys, Juga Cek Pa. mau Ada Mas Reksa, Mas Farizi, Mas Silo, ada Arhan. Halo Hen. Arhan pakai apa itu? Hah? Pakai banteng. Terus ada Mas Heni. halo guys. Dan Mas Bayu. Mas Bayu pakai apa Mas? Pawang. Pawang apa Mas? Oh, pawang berungan. Pindah lagi nih guys. Buntut macan. Oh, buntut macan. Farizi. Ada Dek Jihun. Dek Jihun jadi pawang apa Mas? Mas Jihun. Hujan. Wah, pawang hujan. Mas Bayu pawang berungan. Dek Jihun pawang. Oh, pawang hujan. Terus ada Mas Elvan dan Mas Farizi. Mas Farizi kok halo guys. Mas Reksa jadi barungan apa Mas? Telon. Merah. Telon apa sah? Merah. Telon merah. Terus Mas Dava kecil. Telur putih. Oh, telur putih. Ntar tak tekan kodone. Ayo Dek Jiun, dipecutno. Nih. Waduh. Ya Mas Bayu. Banter kudune Zu. Menggo. Oh, ayo. Wih. Dava kecil. Wih. Ngamuk ta yu? Wes Mas Bayu duduk. Yo saiki Mas Arhan. Ayo Arhan. Pelitikan matu. Kau. Timbang wedi badan. Ayo Arhan. Mbok pakai gehen. Ayo Mas, Mas iki yo Mas, kasih lo. Lali lo. Pose. Aing mau. Ayo karo Arhan. Wih, bandengnya. Bangsane para gandaro sewu. Sumikira saka sak tengahing Ayo. kene. Ngerti yo. Yen bumi bakal Ayo Arhan. kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka sak tengahing alas gagah wangi. Ayo. Den. Ya wes ya masih lo, main kok dengak to lo. Perlu belajar lagi lo. Ayo Mas Denip. Kok pawangnya meneng wae? Ayo Mas. Engko. Yo Mas Denip.
Nip, gak apa-apa Nip. Rasa mendengarkan orang-orang Nip. Iya. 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 Dapat tak sunati we lho, Pak. Wow. Wow. Sing apa dong? Iya. Ya wes ya Mas Yeni. Sing ngakon metu dhisik sapa? Heh? Sing ngakon metu dhisik sapa? Ayo Mas. Terus. Sik, kowe ngelu apa gak? Olah. Gak, ayo. Yo. Dah. Ahen duduk Ahen. Hen duduk. Nek kena iki. Kadeni ra. Kono apa duduk? Adik. Ampun kumpul dumateng warung Yarso, kejawi saking Purworejo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten salebetipun ring. Wonten panggenanipun inggih radi sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area pentas Garanting, wonten panggenanipun Winatos. Ayo Mas Dava. Sanipun Selamat Mas Purworejo Dava. saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi Masa? Dek enteng. Tulis pau ojo oleng. Monggo ingkang HP-nipun Bumawah semoga saged dumateng kadang kula Mbak Putri utawi Widowati menika nggih wonten panggung monggo saged datang Lah ini dapat. Parah guyu. HP-nipun Jawa Kiu. di sisa maneh kejawi saking para paraga Garanting ampun lumebet Tak wonten perlu mbok celno. Yo wes yo Mas Reksa. Mas Reksa. Yo saiki Mas Elvan. Karo Mas Farizi. Mogel. Zi sing apik yo Mas Farizi. Farizi nggak boleh diam. Yang baru nggak boleh diam. Cium. Lah wis dipangan.
kasih pangan. Yo. Akane ndi wong menang wong ini. Yo wes yo Mas. Ayo Dek Jiun. Ayo Dek Jiun. Oke, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe. Dadah.